saiki tak enconke Mbak Niken tak enconke karo Mas Yuda. Nggih. Eka tak enconke rombahe. Ayo kuwi. Ya, Mbah. Niku Mbak. Ken, awakmu ya penak munggah derajat untuk bojo ki. Mau kan karo kene to? Heeh. Lah aku ki karo Otok Ongrok iki piye? Otok Ongrok. Nah, pengalamanmu piye? Pengalamanku Selama sama dia. ya anu ngempet. Tak kira kowe mau guyang-guyu ki seneng lho, Ken. Ngabur ae. Ngempet bae mau. Ngempet tuh ya. Ora apa-apa kae ditelateni wae. Nggih. Ya ta, enak ya mung kuwi. Aku kan ora iso mempermak ya wajah kan dipermak ya wis angel ya. Sangat. Lepis yo piye diper. Iki anu kok Ken rapi kok. Ora gur jarik tok sing diwiru, rai barang wirunan to. Ngenyek, rai kok diwiru ngenyek to. Anu rapi, piai sing rapi. Ya, ya. Kowe kuwi oleh aku wis bejo kemayangan lho. Waduh, duh, duh. Lah kok iso bejo kemayangan lho. Lho wong entuk wong gedhe dhuwur kene kowe kita kowe. Dhuwurmu sak meter kotor. Lho kok Namanya nyebalek perempuan ki ya ngono kuwi. Jenenge body swimming ya Mas ya? body swimming nggih. Body swimming, swimming kowe. Malah renang iki ngopo ya. Body swimming ra oleh ngono kuwi. Wis,